Lu bengong ngono. Ya tak ado iki. Ote sing kepenyu. Iki bukan. Sing kepenyu iki. Ya ado maido. Standar ya iki sate ya. Lah sing rek sing ngene ya. Ya isane iki motong lurus tok. Tur ombo, misal iki motong 2 cm ra iso. Motong sithik ra iso. Ya gawe bunder kok kene sikil na L ra iso. Jane searah tok iki kudune rada ombo. Manual iki